iki ana pecut sing regane murah, ya toh. Iki wis tak redikan. Nah, bentuke pecut kaya apa? Dadi sampean ben ngerti. Dadi iki ready stock. Pecut iki regane 200-an. Bentuke ngene iki ready stock. Iki ya wis ready stock, iki tak sepile bentuke kaya ngene iki. Nah, lek sampean pengen beli atau pengen order, lek gak gelem bayar secara tunai, COD ya iso dilayani ya. Cek ning nggone keranjang kuning. Pecut iki pecut pemula panjangnya 3 meter. Lah, coba engko sampean cek, soalnya tiap akun iku regane gak padha. Sampean cek engko sampean oleh rega pira. Jadi kuwi ya lur ya, stok terbatas, segera aja cek di keranjang kuning untuk harga pecut pemula.